Gila aja lah, ngarasa kepiakan lah. Eh, dia ngarasa kepiakan, dela ikwe. Iya, sedela. Oh, iya, iya. Sing jogeti kaya makasih nganggo kepeluk ya. Oh, jajal. Ngene malah, batirin yang ini, ramane. Jajal. Ramah siapa? Kau jenengnya pada ini nyepet. Ngene, ge. Pak. Mau ketemu. Niki ramah sinten ge asmane yung niku. Oh, jajal. Ramah ge, ramah sinten ge. Rama Kimin, niki kulon pun nampani saweran, nah. Khususnya saking ibune. Nah, lah niki Rama Kimin sing kan jogeti tembang Bojoloro. Kepripun Rama Kimin? Ngene Kang Kimin. Nah, nggih. Menganu kulon pun nampani sawerane, tapi Pak Rama Kimin sing kan wakil jogeti. Lah niki MC nek Gumin, nah. Sing kan jogeti wakil Kaki Gemin. Nah. Manggalah Kang Gumin. Nggih, tukang syutinge nggih Kang Gocep. Nah, makane iya. Rama Gemin ngasuk bisa ditonton ulang nang YouTube ke Firly video syuting. Nah, rika ngasuk gedagot tau ketuket-tuket ke ditonton dewek. Iya. Oh, oh. Rama Gemin. Ki malah pepunden sekang kan aja tekat. Pepunden sekang sampah. Eh alah ngaturaken sugeng rawuh ramane dhewek alhamdulillah nggih Ki Gumin. Ya lumantar kae bareng dadi nyong. Ya iya anger tanpa kae nyong ora gudul ngene ora ya. Iya dadi dijiret sing set kenceng banget kae wong. Cara pepenengan go tali kuwi ya. Monggo dipinangkan mawon iki ben wis ora diutang. Nggih. Bojo loro. Ayo Cindy. Ayo jajan. Iya papa rokok bojo loro karo nyong ya. Oke. Antum mewektu mikir butuhe mikir belanjane dur saiki bingung ati. Bingung artinya.
sedina kanggo wong liya. Ya udah ngapa? Kolak. Sopan, Om. Masa kayak gitu ya?